Rasa datang basa sing muluk-muluk ngundak malah radung dasare aku ya ora iso. Ayo. Yo bakune iso tinampa warga. Ngaturake tetembangan Kang Gareng. Oh ya, manut. Tak njaluk jineman sikik kanggo para sesepuh nggo gawe wungon mbengiki tirakatan. Ya. Muga-muga apa kang jinangka para warga bisa sembada lebda ing karya yaiku ngenani bab katentreman, kerukunan lan anggone bersih desa iki bisa mahanani guyub rukuning para warga kabeh bisa tentrem adem ayem tanem tuwuh ya bisa werdi dadi ngunduh ing tanen kani becik kabeh usaha apa wae bisa sembada kaleksanan apa kang dadi penjangkane amin. Ya jineman uler kambang ya ya monggo pasrahke Mbak Tunjung. Oh ya uler kambang sak titahe lon lonan sae tatose solale lunas kowe gotong royong nyambut gawe Nes ora butuh gawe-gawe ora butuh gawe-gawe butuh kumong nyambut gawe ora butuh apa-apa butuh kesabar narimo ora pati ayo nanging migunani lakones manem ciri khas jineman iki nganggo mondhak mandhek ngene iki. Ha iya. Piye, Gong? Ah, ra sronto aku ndadak nganggo mandhek bareng apa perlune kek tes-tes. Mangan yuk bubuk. Nanti kaya apa tes-tes kowe iki. Matur nuwun. Wah, jineman uler kambang diaturake wanci kaya ngene iki. Yah menenge lek ketok mungguh Kang Gareng. Ayo dasare kopine sing kebul